tekane wulan Ramadan, mulane hawane ayem penak, setan-setan iku dibelenggu kabeh, dikerangkeng kabeh. Lho, Gus, tapi kok kathah tiang mokel turut dalan? Lah kuwi setan sing maujud. Setan-setan sing ketok ya kuwi. Berarti sesuk nek kanca-kancamu mokel ya kuwi setan sing ketok ya kuwi. Fihi lailatun khairun min alfi syahrin. Lah ning jerone wulan Ramadan iki tersimpan satu malam yang sangat istimewa, lebih istimewa daripada 1000 bulan sing diarani Lailatul Qadar. Mulakno ae dhewe kabeh kudu pinter-pinter manfaatne kanthi sae. Bahkan iki yo diarani Syahrul Quran, krana nuzul Quran iki yo ning jerone wulan Ramadan. Dadi kunci pertama disambut dengan bahagia, sing bungah ditoto imane, ditoto fisike, ngibadah sing tenanan, wis kebiasaan-kebiasaan sing elek ditinggal kabeh, mari ki berusaha. Aja sampe lah Gus kula taun wingi mboten ploso blas. Diusahakne. Diusahakne, ditoto tenan. Kranten punapa? Nek jenengan iki mbethik terus panggah kok turuti mbethikmu, nakalmu iki kok turuti sak karepmu. Lah niki mboten saged. Uripe jenengan niku ora saged berubah, tapi nek jenengan kok pengin berubah, Gus kula pengin uripe tambah sae, uripe tambah apik, niki pripun? Nggih niki, manfaatkanlah Ramadan. Mulane dawuh Kanjeng Nabi as-shalawatul khamsu. Antarane wektu salat siji karo wektu salat sing liyane iki nek dinding lakoni amal soleh, niki dadi pelebur dosa-dosane panjenengan. Wal jum'atu ilal jum'ah. Jumat siji ning Jumat liyane iki nek jenengan gelem nglakoni amal soleh dadi pelebur dosamu. Wa Ramadanu ila Ramadan. Ramadan iki nek jenengan nglakoni amal soleh, insyaallah sampai Ramadan yang akan datang dosa-dosane panjenengan di ngapura. Insyaallah uripe enteng, uripe bakal ditoto karo Gusti Allah. Gus, rumah tangga kula ketriyen kok morat marit. Panggah nek wong ketelu, wong kepapat, wong kepiro, wong merongos, wong apa, garangan wati kok nggodho bojo kula. Jenengan insyaallah nek ibadah ditoto, insyaallah rumah tanggane sakinah mawaddah warahmah.